ngrasani apa ae? Obat kuat. Oh beres. Wadake cah tipis. Ayo. Nyawer kowe karo Wanda iki lho. Kantil ndasmu lho. Ngawat. Ngrasani apa ae? Bareng kene wis ra iso. Iki obat kuat. Wah, kene wis ra iso. Iki obat puyer kok kuat ngono. Ya pusing ngono. Lah kene nganggo obat. Ukuran sendok. Aku ya ora kepengin delok Wanda. Aku delok rupane wis geli aku Orang-orang kok wis sedaket karo. Tak omong itu, iki ketoprak kentekan pemain. Kok anane Den Broto Cadok ya wis iki. Aku ya ora kepengin delok Wanda. Nek delok iki ya bayar. Oh beres. Wadake cah tipis. Ayo. Nyawer kowe karo Wanda iki lho. Iya, tak gawake tas. Apa main dudohe tas tok? Tokke. Tabungan. Karo buku kok. KTP. Obat kuat. Wah, kene wis ra iso. Iki obat puyer kok kuat ngono. Ya pusing ngono. Lah kene nganggo obat. Ayo. Apa? Jogetan ora pas karo irama ya. Lah banter banget iki. Banterenan. Takon rem. Iya. Ayo persiapan. Sritenan nang tasih. Yo saiki ngaturi maju. Gagak putih. Iya. Gagak putih sapa? Ayo Tin, ora watu wetangane malah. Ya. Oh, Iya. Putra Pandhawa tata gati wisraya. Piye nek gereng? Nek gereng iki piye? Lek gereng piye? Ra iso. Ra iso rasa gereng kowe. Rasa gereng meneng wae. Meneng wae kan ngopo? Ayo kon nyembang kok kon ngopo? Kok on meneng wae? Kowe iki nek omongan ra menake pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare. Nek omongan ra aku ki marai sengit ya. Iya. Sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to yo? Kebacut mangkel kok dalem Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalang iki ya ngewohke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa? Ayo. Anake seprene lagi siji kok. Sing ngomong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek. Aning bojone wis wegah ki ayo piye? Oi, wegah iki piye ya? Ha iya. Bojone Awang Masa ya? tau sik bojomu tau tak jakno lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Oh, nyedake bojo kula nek turu niku kaya mblumbang niku lho rasane. Kok kaya blumbang maksudnya? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek nglekar ngono kuwi ndi sing milirono, ndi sing mbandel. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah hehehe. Citraksi ta. Kayak Pyai Ndringo lho. Pundi niku ta? Pyai Ndringo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndringo mangunan ya to.
Jatimulya. Mbiyen kuwi gayane seneng nonton, gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Ya. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis. Ha apa piye? Mas Dada, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Oh, apa? Wah, golek iki gunake ra masuk ning. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP wae. Lah aku mlaku barang sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa karek. Kok saking meni ra masuk lambene Ning ijik enom lho iki. Ini ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono. Piye do kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Engko nek tok jak omong terus lha kowe kok numpak apa, Dok? Lah kula. Kula niku Citraksi, mulo tak jenenge Citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok Mau tak ndek ning ngendi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting. Nggih niku, Pak. Kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Ya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing gawe rambuté kaya musang kae lho. Biasane cok nyawer lho. Biasane cok nyawer. Iki pasoran. Oh, iki pasoran. Oh, pasora. Iki ming ngaturke suwe banget ora mresani streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Ya, ning ngarani aku Pak Senuk. Wo. Pak apa? Senuk. Senuk ki apa? Sena Nugroho, Senuk disingkat. Sugeng pegaran dateng Tirong kula nylimak saking iki asline Kyai Ndringo. Ning nyambut gawene antil dasmu lho. Ngawat. Ngrasani apa kaya? Mana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Apa? Wis rasa cerewet. Saking iki Kyai Trelong ning nyambut gawe ning Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiono kae anggere dhewe ning Jakarta ra mesti nyenuk ning pinggir sinden rambutnya disemir. Ning ya nyambut gawe dadi polisi dadi. Ya. Iki sing ngurus bayaranku ning Depok wingi seprene ya urung clear. Ya. Wis nganti gimana, Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun, Pak, kula pun ikhlas mboten napa-napa. Ijole luwih akeh. Ya. Yo nyatane yo del rezeki wis. Iya. Teko. Del ndi? Maksude tanggapan ning aku kuwi akeh. Wong sesuk aku nek mayang ki ya kowe tak jak kok cerewet ngopo. Lah ya urung dikeki kabar le del-del mau iki ono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu, akhir bulan jadwal metu ngono. Le metu nek pendak akhir. Saking senenge we ana sing mau bengi ngejope tanggal 17 Januari 2021 mudhar ora ayo. Warung tanggalane we reng duwe ya. Lah iya 20 urung ditandangi kok 2021. Mbok gawe, Pak. Ini ya tetep tak tampani wong aku ki. Soale didepi DP iki aku semrepet mripat. Sesuk mawon. Lah niki DP-ne kudu mlebu. Oh nggih, aku langsung tak cukup. Mata duitan ya? Matamu. Lah ora duit langsung seneng ngono. Nek di DP apa ora gelem? Ya ora apa-apa, Mak. Ayo tinggo. Kaya pol-pole lali. Le muni kanca-kanca iki sambatan ngono padahal wis dijaluk sik. Cok, iki nengone kancane kancaku. Ayo saking dene do dapusi ya gelem kok mbok ya genahke sok. So nek aku muni iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing domah niki panjenengan rencange Pak Dalang. Ngono, wiyaga salah siji.
Iya. Ayo, kayak dibawani lali janjine. Oh, lali janjine. Mas Sugiono Polda Metro Jaya. Oh, nggih. Bawani. Nggih. Rasa manut suarane penonton. Aku arep muni kok ndak dalange nesu aja kae lagi nganu. Lagi bar angkrem. Ngeremi cengelmu. Bar angkrem akeh gureme gatelen nggih. Mesti weruh lek kukur-kukur iki to. Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya megah nek ngukur pas kono e. Lah kon ngendi? Ayo. Dene teneh kowe kurang ajar. Nek tok piting ndasku. Tak bukake ketek kene ngono. Sida ora? Dina Minggu ya. Ah, sing nyawer iki. Engko sikik to tak wacane sik kok. Den Bagus Sina Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Lah kok meng matur nuwun, adoh kono adoh kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Adi Ndono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki Cekoki ya. Radian madangnya dicekoki. Aku sok mesake lho ndak weruh cah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya, Nok. Ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing cekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya, Pak. Ya. Asa duntir aku wis mengo dhewe. Iya. Bar tok cekoki kae mutah iki. Lah napa? Aku nemen nganggo kacu barang tak iling-iling nggo kathok to kowe nyekoki. Lah kacune reget kabeh anane kathok e. Rasane kok langur-langur. Ayo totok ora guyu. Pengen apa? Pengen dicekoki kowe? Cekoki sing kareng dikumbah pisan. Edan. Aku sengit ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki wedok. penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado iki gayane maju. Lah nek nggon sopir bali mundur nggo HP kowe turuke di klik. Bali mundur. Terus di medun ngopi ae duduke aku. Pak, fotone Tatin. Tatin po Lopes iki aku. Mosok ora iso bedake lanang karo wedok. Mbok kok kaya ndase Lopes lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe Lopes. Nah, Lopes wae gundul kok iso. Lah iya. Lah, Aku yo mrene lho. Tatin kok gundul to iki ngono. lah dodo iki kok. Lopes kok kembar siam ki. Lho. Lopes kembar apa? Wis gak nuwara. Pes. Ayo Mas Geter tintingane ayo, tekan ngendi? Ngapa? Iki Pak Giono ya meksa kedudul atine. Kenapa? Den nyuwun rekening Mbak Tatin napa panjenengan nuwun sewu. Iki ngisor dhewe. Ning ora tak keki wis ben. Mbok dikeki kok tak perseni wis. Apa? Tak nei. Gah. Lah? Kowe wingi det 100 takon ngedum royine mau mbok mung tok kei selawe kok. Lintah darat banget. Ya engko nek aku ditransfer 500 jenengan cekel. Ora ngarani rego. Lah ngapa? Yai Jakarta kok ming 500. Lah. Iki nonton lho, Deng. Anggere nonton biajiker. Oh ya. Iki kok ana pamundutan saka pepundenku iki sing momong aku dek cilik biyen Lek Wandi kuwi. Pripun Mbah Wandi? Bar iki engko kon lagu iki kon fragmen suminten karo Den Masih Broto Lek Wandi njaluk wondo iki wondo iki. Aja piye nek aja iku ora ngabek tiru wong tuwa. Kualat to.
Lho, ibune karo bapakne muni, "Pramen, pramen." Nggih, aku. Ya. Ya Wanda ngono ya. Ayo, hari iki teruske yo. Ukuran sendok. Aku ya cerak kepengin delok Wanda. Nek ndelok iki ya mbayar. Oh beres. Padake cah tipis. Ayo. Nyawer kowe karo Wanda iki lho. Iya, tak gawake tas. Apa men dudohe tas tok. Tokke. Tabungan. Karo buku kok. KTP. Obat kuat. Oh, kene wis ra iso. Iki obat puyer kok kuat mau. Diapusi ngono. Kene nganggo obat. Halo. Ayo. Jogetan ora pas karo irama ya. Lah banter banget iki. Banterenan. Takon ngerem. Iya. Ayo persiapan. Wanda wis kringeten dilap-lapi terus. Iki aku mung sak derma nampa dawuhe Lek Wandi. Lek Wandi iki mbiyen melu momong aku, melu gendong aku, sok tak ompoli barang. Mula nek dheke dawuh kok panjenengane dawuh kok aku ora ngestokke iki engko ndak gelo. Iya. Kowe minangka anak ya nyeneng-nyenengno karo wong tuamu. Iya. Nek kowe urip kok ora iso nyenengke wong tuamu ki muspra tanpa guna. Iya. Ora usah nglinting sik. Ya. Pak Wanda. Obate Pak Seno mau dombe sik. Aja tak tutup iso dijukuk tenan kok. Malah Wanda terus padu. Lah kok padu? Ah masih bojone kok dadi kaya ngene, Pak. Yo, duduk. Suminten karo Den Broto. Kowe gandrung Den Broto. Oh, kok bola. Sing gandrung iki wae tak ndelok apa lae. Kowe wae. Kowe Ora apik wis to. Ah. Tok. Aku delok rupane wis geli aku Orang-orang kok wis sedakep karo. Tak omong to, iki ketoprak kentekan pemain. Apa Anane Den Broto cadok ya wis iki. Nek ra kacamata ki kok nyawang ramat ya. Wah, betul. Sip, heeh. Ya. Ayo, Den Mas. Nganggo kacamata yang ndak bagus sih. Ora apa. Orang sida-sida kok wis arep meneng sikek. Waduh. Yo, Den Mas. Den Mas Brata. Piye kok malam iki didalehke iki? Ulung-ulung wis dibenakke. Mengko tak benakke. Mengko. Orang benakke dhewe lho. Kowe nek benake sok nritik ya. Ayo. Serius iki tenan. Nah aku iki brotone ora serius ya. Ayo. Serius sih Bang demi bapak aku. Oh iya. Brata brat. Demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapakmu. Den Mas Brata. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun to Den Mas? Sik sabar. Aku lagi iki kepethuk karo kowe kok terus ngetek. Ngetek aku ora ngetek. Jenengan kesupen kalian kula napa pripun mbok kene ndelok nang padangan dimatke rupane sapa? Aku sapa? Ayo. Ngerti aku wisan. Copot kene. Ndak kurang ajar kene. Wah, iso. Ora cetha emang. Nek aku iki mat banget e. Seneng banget nganggo iki mat banget.
Aku omah gur cilik. Pas angguyu. Panjenengan serius. Nek pun wonten mriki mboten sah kemutan senten ngomah. Muni ora ning bayangane iki cetha. Lah, muni ora jenengan sampun kemutan kalian kula menapa dereng to, Den Mas? Ya capet-capet aku kelingan. Nek capet-capet kula sinten? Kowe anake Warok Gunaseca. Nggih. Kowe Suminten. Lah nggih, kula Suminten, Den Mas. Ayo bener, tak bener to. Lah nggih. Terus karepmu kok kowe methuke karo aku? Lah kula niku tresna kalian panjenengan lho, Den Mas. Iki mbok tangan iki rene-rene. Kaya malah arep ngerok. Lah kaya Den Mas Broto kok dadi badak bercula satu arep Geli piye? Den Mas. Kae lho Suminten di kok malah. ya piye Suminten? Pripun panjenengan seneng kalih kula mboten? Ngene ya Suminten. Gandeng aku iki wis dijodokke karo cempluk ya njuk ngapura sadurunge aku ra iso nampa katresnanku. Kula ngerti nek panjenengan dijodokke, ning rak nggih, mbok wong ki carane madang ki mbok nganggo lawuh liyane ngono lho. Nek bendina lawuh tempe apa ya doyan, nek ya kala-kala lawuh iwak pupu ngono lho. Yo. Nek karepe kudu mengkono, karepku. Lah nggih mbok dikarepke, wong ya menggari mangan lho. Iki wis nang ngarepe lho. Pak, niki ana greh niku nek tak maem oleh ra, Pak? Entuk. Entone kok ya cerdas kowe. Engko tenamen awal-awal. Ya kena nggo giul-giul. Aku melu. Panjenengan mbok rasa nganggo kono nek cin niat arep mangan mbok gek dipangan rasa dadak taren kono-kono. Gelem. Lah ya saking geleme lho, wong ya aku iki tresno karo panjenengan kok ya piye to? Dong ora e. Adep rene. Cek. Adep iki rene. Iki Bolak-balik ngene. sikile iki lurus ora begagah-begagah ngene lho. Wis, ki adem-adeban ngene iki. Terus Tangane mendene ya kena, aku tak ndene, ngono kuwi lho. hei, Ora apa-apa, santai wae. Sing jeneng adegan ning panggung ki ora gagas ngomah, ora ketanggo tekan omah keprok ember. Pak dadi trauma lho, Pak. Tak trauma piye? Tau grujuk banyu barang lho, Pak. Nek karo aku ora tak grujuk wis. Ah. Grujuk nek Karo aku tak kei mie. Mie apa? Digaweke maksude ya. Nggih, digaweke mie. Jenengan pengene mimik napa? Kok langsung susu lho. Oh mangko ya. Nek keremenanku kuwi mimik soda. Oh soda. Lah kula ya gadah soda. Napa bir? Oh, mabuk. Santene. Nek hah? Bir kok. Oh, Bir udu pir. Kupinge budhek. iki ya kleru. Iki ya kleru. Wong sak rantene kok kudune iki bir udu gir ngono kok. Lah iya. Kowe muni pir kok. Apa? Ya kleru, padha-padha kleru. Ra apa-apa ya kleru, ra apa-apa ya engko dibenake ya. Iya, engko tak benake. Pripun panjenengan kersa kalian kula? Njaluk ngapura aku ra iso nampa marang Lah kadang. sebabe napa? Sebabe napa? Mbok ora majuke mundur-mundur kene lho nang sing padang ben ketok. Ngene, minten. Aku tak kondo marang sliramu. Sejatine aku ki mau diutus karo Kanjeng Rama. Ora usah gagas bojomu sing jajan Wah, bakso. Pak, masyarakat kene iki do ngerti Ora sawet ya wong ana sing nyuwara bojomu jajan bakso terus aku diutus Kanjeng Rama. Aku diutus Kanjeng Rama saka Kadipaten Katerongan.
Bapak Mas, mbok madhep rene lho. Wong aku nang kene kok ya madhep rono terus. Jalaran ngene minten. Nek ora kawengku saka kawicaksanane Mas Dalang, oh kowe wis medhes tak. Tak piye? Gandeng tanganmu tak jak melayu ning dilem aja takon dosa. Apa kuwi dilem apa? Aku ora ngerti lho. Dilem ki apa? Ora ngerti dilem ya Aku warung. ya urung e. Dilem ki alas kidul ngono, Mas. Nek nang alas, aku seneng kan nang alas sepi to. Kok Kowe wong seneng? loro, wong anane me wong loro aku karo panjenengan to kok ndak asik-asik ngono. Aku ya seneng asine ya. Lah ya nek pancene panjenengan seneng mbok ki ayo lho, ngono lho. Ngene ya minten. Tetep ora iso nampa marang katresnani. Yakin ora gelem? Ya piye ya? Nek panjenengan ora gelem aku tak ngepek adimu wae. Sik. Iki iso kasus nih. Lah ngopo? Wis rasa tak critake, Wis Engko ora iso nganu lho. apa. Engko waroke teko, guna seco teko iki engko. Ya. Sopo? Warok kok alus. Ya. Ora minten aku ora iso nampa marang katresnanmu jalaran aku karo Kanjeng Rama Surya Ngalim wis dijodokke karo Cempluk putrane Warok Suranggala. Nggih, kula ngertos. Ning napa panjenengan menika mboten mesakaken kalian kula to, Den Mas? Ora tembung aku mesake marang sliramu, ora. Gandeng iki wis dadi perintahe Kanjeng Rama, aku ora iso nolak Wong marang. Kanjeng Rama mboten wonten mriki lah nek jenengan iku rak nggih. Nek umpamane awak dhewe ngene-ngene rak ra ana sing weruh ngono lho. Mbok sedilit-sedilit wae aku trima. Den Mas, Piye minten? aku wis bayangke nek dadi bojomu nek wong ora duwe untung ngono kuwi lho, piye ngono lho. Kan ora nek ora duwe untung ngono kuwi ra iso nyokot ta? Aja malah Ngene ya minten wis kowe aja rembukan perkara kuwi saiki ngene wae. Kowe antarane karo aku saiki urip kekancan wae. aku moh Maksud terus karepmu. aku pengen dadi bojone jenengan bobok satu kasur. Iya. Tunggal sekasur ngono kae lho, kasure siji. Wis kowe pentas sing apik. Aku tak ngawaske kono. Lah ngapa e? Wah, ngono nek bojone teko nggo ya mahan. Ngosek-ngosek. Mas Wanda. Wegah aku nek. Ala Pak. Wis kowe santai wae kowe. Kono tak awasane kono. Marai aku rene kok sak wayah-wayah teko mencolot. Bojoku kaya Banaspati nane. Wonge streaming lho. Wis, tenang. Wonge streaming kok masamu ora to. Wis. Ora imu dadi elek to. Lah iki, Pak. Iki demi keselamatanku lho, Pak iki. Aku ora iso nanggung aku. Yo nek takoni sing ngakon mbahne. Den Mas, ora rono-rono to. Rene to, rene. Wis minten. Aja nganti gedawa-dawa ya minten iki. Iki Ora dawa-dawa, aku seneng sing dawa. Ngono lho, rene. Ya seneng sing dawa ning Pak obate. Kok datang nganggo obat lho. Aku ora iso ngene. Ya wis nek ora iso ya rasah kok. Ora iso dipaksa. Pripun Den Mas, purun nggih? Gelem ya? Ora minten. Mbok gelem. Aja Sing- rono-rono to aku nek nyemplung aku melu nyemplung rono lho. Nek Ya. kene wae. Dene. Terus piye to karepmu piye nek aku wis sesandingan karo kowe to piye? Lah ya aku nek ya
Mbok seneng banget Hop ya. hop hop. Hop. Ya mah aku munggah iki. Sapa? Feelingku ki liwat Cina mati. Ya jungkel Pak wong Yamaha 75. Ngomong 75 kok metu Cina mati. Ateneh melorot ya. Ya melorot jungkel. Kok malah Wah, itu. Edan. piye? Penak toh ngekep aku penak toh. Wani mati kowe ya. Aja rono-rono to Den Mas, kok Ora. kene wae lho. Nang kene iki anget, nang kene anget, nek rono-rono adem. Asine ten. Umpama ora ana Apa? Ora napa? swara sing ngeng-ngeng ngono aman. Mbok rasah dirungokke. Kowe kupingku rung budhek e. Lah yo anggap wae kowe iki wong liwat ning ora sah dadak mbayangke sing nang omah ngono lho. Nek sing nang omah mbok bayangke lah terus aku piye? Wong sing ana nang ngarepan ya kaya ngene kok ya tok tolak iki nah goblok. Asline aku ki bodoh. Asline bodoh. Umpama lho ki umpama. Umpama piye? Umpama nek umpama Apa? Sik tak omong. Ya, ki omong. Umpama apa? Umpama sliramu sekian. Ora tenanan to, besan aku meneng wae nane omong umpama apa? Oh, Den Mas, piye? wirane tak benakke nggih. Wis rasa. Kok tak benakne iki. Niki wirane sampun rusak, kaya sapa ta sing miru mau iki mbok tak benakke kene. Aja yo minten. Lah kenging menapa lho? Menika rusak Den Mas. Iki dasare elek rusak wis. Wis tak kempit kok. Lah kok malah sing ngempit sing kono iki piye to? Ora ketok nek. Jajal nek ngempit ngono iki nggih mlaku, cepet. Iya ra iso. Lah ya kok dadak reko-reko ngempit apa ora lara apa piye dikempit? Linu. Mung linu. Aja yo minten aku ora iso nampa katresnanmu. Nek mboten nggih bobok teng nggen pupu kula. Aduh. Purun ta Den Mas? Den Mas lho ora ngono kuwi mbok ora usah jual mahal ngono. Ora tok turak tarik iki ora koloran. Ora koloran tenan. Tak ndelok nek ora koloran. Aku ora stagenan lho. Oh berarti gampang? Mengko nyari diudari sepisan ngono wis dadi ya. Ora nganggo ndelok to. Wis ora rene to, Tin. Tin sapa? Ten kok Tin. Ora. Kowe jare nekat banget aku diplotrokke tenan cilaka ya. Tak cedhake nggih, Den Mas. Iya ini nyedak. Adep rene tongone lho, anteng. Aku tak demok nggih. Oh, ndemok ana mung ndemok tok ora apa. Mong sliramu. Rasane pripun, Den Mas? Iki deg-degan tenan lho. Sapa? Iki. Ayo ben ayo. Kok diyamahane teko tenan apa piye? Ngene. Wedi nek dhek lho Din. Apa kuwi? Cakar. Udal-udal lingkung bareng. Ha iki apa ning ngarepe iki? Mong sliramu. Ambok ora ditemak-temak wae to. Wah ngene-ngene terus lho. Ya ngene. Ana apane to? Apa? Iki nek nganti Ana ulane pokok. ana ulane sawa. Duwe ula? Duwe. Ulane buntut ta? Ya tergantung delok-delok suasanane. Aku sesuk ndelok ulane ya. Oleh. Oleh?
Oleh. Saiki wae. Wus. Aku selak pengen lho. Selak pengen oleh ya. Selak pengen. Ya ora nang kene. Lah nang endi? Nang Gunung Mungker kono ya. Ya ya. Ayo. Nang Gunung Mungker ora wis sepi ya. Lah ya ayo. Kok apal men to kowe, Nduk? Lho, kula wong kene lho, Pak. Langsung yo. Dadili. Lah iki ngapa? Wis kuwi engko dinengke wae ra. Ajar dhewe wis. Joget oleh Pak aku nggo. Aku edan kok dadili. Oh, entuk joget bebas kaya. Nggo apa kuwi nambani rasane gelo. Oh iya, ora. Lah piye? Arek ngapa? Arep joget wis ngono wae to. Oh ya. Oke. Men sisan sesuk ki lawange men ling ngancing sing rapet ngomah sisan. Wis. Sisan tekatan yo to. Wis siap tenan, wis siap. siap. Iya, jos. Wong lanang ya ngono kuwi. Tadi semangat banget loh. Piye nek kon joget kok le semangate ra umum mau tak Wong aku gelem nekat lho iki. wah, kowe arek nekat. Gelem. Ya aku ya nekat, kabeh nekat. Sik sabar nek kowe nekat. Lah ya piye? Kok ora sida? Aku wae sing nekat kowe rasah. Terus ora dadi no. Mengarep joget sisan sesuk-esuk ki tekan ngomah tapuk parut aku. Lambangane nang omah ditapuk parut mbok karo aku tak tapuk. Ora nganggo parut wis. Ora kewalik. Ora nganggo parut. Kok ora kualik piye to? Ora kualik. Maksudnya piye? Hei, Gek nembang kok atono iki. kuwi maksudnya apa? Rasa ditakokke maksude. Raja tak ae gek nembang to. Perkara nggon puk tinapuk mau wis dicupet semene. Kok ndak pok tinapuk? Dadi. Ya. Elok kowe tenan. Asli, aku wis rong karuan wani lho ngono kuwi. Kok gek kowe gek kerawuan to. Kerawan danyange ndang sari. Kok terakhir mah tuh gentak-gentung. Ini apa? Lepas ketoprakan ya. Piye? Piye? Saya to. Kuwi tanda apa? Ayo ngono. Iya. Dansa ya, dansa karo aku ya. Dansa. Oh, iki pinter iki ratu dansa lho. Apa iya? Apa iya? Ratu dansa. Dansa sae. Andene nek mun nek crita aku gogoh iwak saka ujung. Lah wis. Nek perkara gogoh pinter apa? Wah, pinter nggogohi apa? Kowe njaluk tak gogohi oye. Nah niki. Padake kayang golek wae digogohi. Mumpung aku ki gelem nekat-nekatan iki. Aku kudu wayang golek sing mbok tak gogohi ngene-ngene ra iso ya. Lah jare kowe pengen mbuktekke lah aku gogoh. Aku tau ngerti lek mung gogoh ae. Nek percaya arep mbuktekke kowe turu ngene iki tak gogohi. Edan. Wis. Iki ketoke. Iki ngomah wis ngombe pil apa-apa lho iki. Sisan paramek sak emplek men dintek. Wis saking lirakuan ngambet terus. Omong. Andene nek mun nek crita aku gogoh iwak saka ujung. Lah wis. Nek perkara gogoh pinter apa? Wah, pinter nggogohi apa? Kowe njaluk tak gogohi oye. Nah niki. Padake kayang golek wae digogohi. Mumpung aku ki gelem nekat-nekatan iki. Aku kudu wayang golek sing mbok tak gogohi ngene-ngene ra iso ya. Lah jare kowe pengen mbuktekke lah aku gogoh. Aku tau ngerti lek mung gogoh ae. Nek percaya arep mbuktekke kowe turu ngene iki tak gogohi. Edan. Wis. Iki ketoke. Iki ngomah wis ngombe pil apa-apa lho iki. Sisan paramek sak emplek men dintek. Wis saking lirakuan ngambet terus. Omong. Satu kali lagi, masih kuat. Siap yuk. Ya, Yo, siap. mumpung disusul Pak Tri luwe. Iya, mangga. Mboten. Ayo bawani kok. Wis ngemplep dit 100 kok ora. Kula kira ngempleb lho. Ya Allah. Saksine Elisa sing muni kok.
Sumpah demi Allah. Ora sok muni ngono kuwi. Lah ya tenan kok. Ora ono lho. Nang kono ketok kok aku kok. Ketok apa wi lho ana tempe. Gelange tambah gede. Ali-aline tambah. Mboten ya ora nganggo iki ya. Saiki gleleng ora jamak-jamak ora. Tuku apa-apa dadak pamer tangan. Niki pinten, Bu? Alah. Barang kok apike kaya ngene iki. Ning arep pamer gelang. Pirang-pirang iki apik lho, iki apik lho. Iki nek aku ya ora cukup nek semene iki. Apa wi? Ayo mpo, ayo ora ngerti aku mung praktekke kok. Tuku janganan barang ya janganan dadak dabul-abul, mung arep tuku anu mbayung sak untinge nek Yai Putri nek penganggone kok mesti alah ya ampun iki apik banget lho bayeme jan alah. Nanti sorane krimping. Arep pamer. Atan kok capo nek bakule sugih untune Mas tok 900. Sesuk nenek do nyuwun lagu tak kon liwat mburi kelir wae. Lah napa? Kene iki iso dibuka, dadi nek nyuwun lagu langsung mburi kelir wae. Rasa liwat sinden. Engko nek dirogoh lho. Ora. Lah? Ora apa-apa. Lek niate arep ngenehi layang bulane engko kaya nek nang Borobudur kae. Iya, wong sinden. Nang Borobudur ngopo? Raga apa? Kunta. Bima ta? Ah iya. Ya iya, nek iso ngandhakne berarti engko anu apa sing dadi penginane jarine iso terlaksana. Oh, kowe yang raga. Kraga ning ora tekan e. Ah, ora wae. Yakin ora tekan e. Tekan wae. Adoh jebulane adoh. Ha nek kaya kowe kaya ibu-ibu jane tekan ming isin. Iya. Kok isin? Gayane meni. Ada iki lah. Kurang sithik ning jane nang kene gegem pisan. Gegem ora ana sing digegem patung. Untuk Bima ku mau. Lah kan patung. Lah iya. Mosok digegem? Ra ono ya patunge. Nek ngene jenengan mbuh. Ayo. Sarep muni lho. Ayo. Sritenan nang pasir